Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten nggih Lur, niki sedaya mawon dumateng warga masyarakat Kota Kaliwedi pada umumnya lan sekitaripun. Ampun kesupen Lur, woro-woro saking Paksiwan sepindah malih. Iki kata lepat nyuwun pangapunten nggih Lur. Ampun kesupen rika pada singar pada ngersakna beceran belanjaan napa-napa wonten pasar Desa Kaliwedi Lur, saweg manisan, saweg pasaran dintene dinten Minggu nggih Lur. Nggih, dinten Minggu manis, monggo sing badhe ngersakaken belanjaan beceran komplit wonten napa-napa wonten mangga pasar mawon wonten pasar Desa Kaliwedi Lur, saweg manisan nggih. Pak Sugeng wonten niku bakul winian juga merenak meringke nggih nang pasar Desa Kaliwedi saweg manisan ya Lur. Terus Pak Haji Toat minyak curah, minyak paket, dagangan rokok, pating kletik, pating klutik, panganan garingan Lur. Ya anak ngene merapat maring pasar Desa Kaliwedi, pumpung stok telur ya mungkin eseh ya sate ayam ya ana Lur, kae some ana ya. Pak Sugeng bakul winian apa-apa nak lombok dan lain sebagainya ya. Pak Irawan bakul gaman, ibu muda ayam juga hadir Lur. Oh, bakul tahu sing ora hadir, bakul tahu Lur. Dan dagangan merak-merik Ibu Ngaisyah sekang Kota Randegan ya hadir Lur. Ngene mbok ya arep di tukoni nggo barang gawe pesen ya ana Lur ya. Ya oke ya Lur. Pak Munir kae bakul kelambi anyar ya ana nggih. Pak Fadil juga bakul pelem lagi merak mereka anak bengkoang, anak apel, jeruk dan lain sebagainya ya. Bakul pecel Lur ngene celtong singar padang resakna pecel lontong ana ya Lur ya. Ya Ibu Siah luar biasa ya. Pak Diman, Pak Triyono ya. Pak Diman nggih mokar pada mbutuna melon maring Pak Diman nggih mateng-mateng gede-gede Lur, secumplung-cumplung ya. Oh iya oke. Dan juga Ibu Rawen juragan pecel rempeyek ya anak ya Lur. Dan juga Pak Slamet bakul plastik sing baton dadi bakul bubur penyek ngene Lur. Bukan dora karik pas plastiknya Slamet disumedi oleh tapi yang kok barem bayar Lur. Sing maune bayar 5.000 dadi 50.000 wong anu disumet sih plastiknya Slamet sepungkus ya Lur. Dan merak-merik jajanan komplit Lur, apa-apa nak Ibu Puci. Dan juga iwak laut garing Lur, teri, gesek dan lain sebagainya Lur. Anak ya merenak-merik banget ya Lur. Anak ini pada tuku ini pada pasar maring Desa Kaliwedi. Iwak laut Lur ya, iwak ranjangan, iwak cumi, iwak urang gede, bawal, patin ya Lur. Grameh bogo ana Lur, iwak kacangan, keting sing wis dibuangin dase ya ana Lur ya. Lur ya oke. Pasar Lur maring pasar Desa Kaliwedi. Oke lo ya Lur. Ibu Puji sekang Kota Randegan anak ya oke ya Lur. Matur nuwun sekang Paksiwan kada lepat nyuwun pangapunten sepindah malih pasaran Lur. Manisan Minggu manisan pasaran wonten pasar Desa Kaliwedi Lur, sing tepatnya nang ngarep Balai Desa Kaliwedi. Sabuk pasaran, sabuk manisan ya Lur. Oke, terima kasih. Lanjut.